Sretinon langening anyat busana sutra maneka warna maneka warna Ranggeng kencana ratna pra Andera layu kumite Jinrang Pandra sing maruta Serna kumaraning Mantian kumlebeting bojo
Sopresta kayu kang prapal puspita anjraing bumi ron mawur katyuping angin kukil andar sumepat kinanti tapusa ulun nyawat langeneng kalang tuan aku arwantan moncar Amba Masinobra Maruta kegancangan anggegono temasirna sinabut dening Sarati Sagiwang Arka ingkang nedheng manjer wonten tengahing menggi la menika warnanipun ingkang mapan wonten ing Padepokan Ngarga Kelasa ingkang mapan wonten ereng-erenging Gunung Arga Kelasa ing mriku wonten sasana enggal ingkang winangun Padepokan lah sinten ingkang lenggah ing mriku tubuh ingkang peparap Sang Begawan Bima Suci mangke Sang Pandhita kepareng lenggah wonten ing bali winangun nami mraptanipun Pandhita Ngendali Sada ya ing Kundalini Sang Begawan Anoman ya Rama Dayapati ya Sang Maruti ya Sang Senggana ya Gembong Mangleawan dahatmu ning penggalih Sang Anoman dupimu lan slaganira ingkang rayi Dian Bratasena ya Raden Werkudara ingkang tetela cat busana kasatriyan ngrasuk busana kabraman tegot kaya to mangkono pangrucitaning merdaya dadung mangguli panjenengan Sang Begawan Bima Suci mewah Sang Begawan Anoman ingkang dereng awedharing lisan
Tirta kang kinarya wangsit pintu kumbang Sinong mati caket kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ana ana bale lumut amra kanggeng awita denjeng-denjengan Yo jagat pangestu karo wayah Bathara jagat yo jagat Dewa Bathara Wiladala lah kok nalikane aku nitik kelawan kadangku ya adhiku ing Jodipati aku sowan ning kasatriyan Jodipati ya ing Nunggul Pawenang lah kok dadi Werkudara ora ana oncat bareng aku ngambah Dirgantara nyumurupi ana ing sukuning Arga Kelasa ya gunung Kelasa iki lah kok dadi ana padepokan tumuli tak leboni padepokane aku mlebu jroning padepokan lho kok dadi Werkudara mapan ning kene ora mapan ana ing kasatriyan Jodipati ora mapan ing Tunggul Pawenang malah mapan ning padepokan iki mongko tak sawang kok Werkudara ngracut busana kasatriyan lha kok iki dadi Werkudara nggunakake busana kabrahmanan bela Werkudara kadangipun Kakang Yayi Dimas Werkudara pun Kakang ing Kendali Sada sing sowan ngersane Siadi janjane eneng apa Siadi kuwi keneng apa sartane enek apa lah kok dadi mapan ana ning kene Werkudara eneng apa matura kelawan pun Kakang kena apa lah kok dadi Siadi ngracut busana kasatriyan nilar marang jiwa kasatriyanmu tumuli madeg brahmana ning pertapan iki ya ing padepokan iki Werkudara
Wela, jak omongan wong tuwa kok ora. Werkudara. Wer. Yayi. Wela, lah kok dadi meneng wae. Nek kene ora ana sing jenenge Werkudara. Lho. Anane sapa? Anane ya aku ya ingsun iki Begawan Bima Suci. Wela, kok aeng-aeng kowe. Wong iki Werkudara kok Bima Suci barang. Bakune kowe gelem nampa yen to aku Bima Suci apa ora. Yen to kowe gelem nampa ya wis syukur wae apik-apik wae. Nanging yen to kowe ora nampa yen to aku iki Begawan Bima Suci. Dami gato munyuk putih ngergen-ngergeti kanan. Weh lah. Se. Werkudara kok se. Pun Kakang iki prapta eneng kene iki. Sakliyane aku krungu kabar yen to ana pendhita Resi Ngulandara sing mapan ning pertapan Ngarga Kailasa. Ya pawarta Binatombo Bakul Sinambiwara aku tumuli nitik ning Kesatriyan Jodipati. Lah ndelalah kok si Adi ora ana. Aku wis curiga ya apa? Anu ke lho, ora percaya. Cubriya sing jeneng Begawan Bima Suci lah kok teko dadi nganggo Bima Suci. Mongko Bima kuwi ming adiku ya Werkudara. Lah tak titekne Kesatriyan Jodipati lah kok mapan ning mertapan kene. Werkudara, janjane kowe iki ngopo? Wela. Begawan Bima Suci, janjane ngopo? Apa Anuman? Alah. Ora diundang Bima Suci kok anggepe ora gelem nyauri senengane ora. Gelem nyauri ora gelem ya wis. Ya wis. Yo. Ya iki ngene Penemban. Iki ngene. Sejatine aku takon kelawan sira Penemban. Ya Begawan Bima Suci mau sing sepisan sowanku arep ngaturke salam taklimku muga katur ngersane Begawan Bima Suci. Wis ngono wae. Mbangane ku tak jeluki kowe meneng wae. Yo ora pangling Anoman, yo Resi Anoman kendali sada. Salam taklimmu wis tak tampa ora lewat pangestuku tampan nono. Yo tak tampa tiba sepadha-padha. Sabanjure Penemban. Yektine aku nanjeke kelawan apa kang dadi pawarta sing Binatombo Bakul Sinambiwara. Pawarta binandunging Karna jarene kadangku Werkudara dadi pendhita sing peparap Begawan Bima Suci. Werkudara kuwi sapa? Lho kok kowe iki owah pikirmu apa piye? Apa dientep tawon sirahmu kok gek kena nggon sarap. Ndi nggih bojomu nggih nguyuh to nggih kaya iki. Ora sah kokian gunung sing tanpa guna, bakune wigati mutekan kene apa? Ya iki ngene Penemban. Ya iki ngene. Piye? Sowanku iki arep takon babakan ngelmu nek pancen kowe iki nyata pendhita tenan, nek pancen nyata kowe iki brahmana tenan, arep tak todhi sepira kekuatanmu, arep tak todhi sepira kadigdayanmu tanding karo aku. Wah, ora usah adu atau sing balung leting kulit karo Begawan Bima Suci. Kowe ora wani gelut kelawan aku? Apa kowe ora duwe kadigdayan? Apa kowe ora duweni nyali? Nggonmu kowe arep maju mungsuh aku. Ora kolir aku wedi karo kowe iki ora. Nanging ngene, yen tumrap Begawan Bima Suci, wong sing adu atau sing balung leting kulit, pendak-pendak no perkara apa wae. Ora gelem ngrampungi kanthi srana sing becik-becik, isane mung ngrampungi kanthi watak angkara, kanthi watak nista. Ya kuwi adu atos sing balung leting kulit ora gelem ngrampungi cara apik-apik kowe miturutku wong sing isih kedurungan kanepson. Lho, ngono ya. Nek miturutku ora, nek miturutmu piye? Nek miturutku wong sing ora wani adu atos sing balung leting kulit kuwi wong sing jirih getih wedi mati. Kok kowe iso ngomong ngono? Iso. Dasare apa? Dasare awak gedene semono kok mung mungsuh munyuk putih kaya ngene kok ora wani. Ngendi ana ta critane yen to ngasi wong semono gedene kok mungsuh munyuk semene. Kudune nek dinalar, dipikir kanthi pitungan sing ganep,
kowe iki iso ngalahke lawan aku. Ning kono ngopo kok kowe rawani maju karo aku? Ora kali aku rawani karo kowe. Lho, banjur kone aku mateni kowe. Banjur sing arep ndadekke kethek-kethek putih ngerdo sapa? Wah, lah iblis kowe. Keparat. Mbok padake aku tukang pacak ngono apa piye? Terus tau bengke. Terus aku dinedit ngono apa piye? Walah. Ora kali ngono, saiki ngene wae, ora sadu atose balung leting kulit. Banjur karepmu aku arep pitakonan karo kowe. Yo, pitakon apa wae? Anuman piye Bima Suci? Angin sing mlebu metu napase menungso kuwi jenenge apa? Kuwi jenenge Bajra Herawana. Utawa napas. Utawa sing jenenge ambekan. Iki lho. Ngono kuwi. Ora sah mbok contone aku ya wis mudeng. Ya. Banjur angin sumilir sing jalari rasa arep lan ngantuk kuwi jenenge apa? Kuwi diarani pagulingan utawa samirana. Banjur angin kang bisa ngrubuhake omah utawa ngrubuhke kayon sing gedhe jenenge apa? Puting Beliung. Wah, ora glicik wis tak takoni tenan ta idak. Yo. Wah, jan gene nek kemani yo medeni tenan e. Yo. Kuwi jenenge lesus utawa Bajra Gati. Banjur angin gedhe kang ana tengah segara. Kuwi arane apa? Kuwi jenenge prahara. Tembunge kena den arani Tumpalumana. Angin kang bisa mudhun gunung kuwi arane apa? Kuwi diarani Sindung Riwut utawa Hardilawar. Dudu Hardi Panut. Glicik cangkeme. Ya. Terus apa neh? Kowe arep menehi pitakonan karo aku apa neh? Anuman piye Begawan Bima Suci? Senajan kabeh mau padha dene angin, nanging kena ngopo kok beda-beda jenenge? Sebab beda dununge lan beda tumindake. Mula yen kowe goleki Werkudara eneng kene ora ketemu. Jalaran kene dudu papane lan dudu darmane Werkudara. Sing ana ya Bima Suci kang kewajibane beda kelawan Werkudara. Lah saiki bedane apa? Bedane nggon apa antarane Werkudara karo Bima Suci? Yen Werkudara kuwi satriyaning negara Ngamarta kang kewajibane ngreksa katentremaning negara. Ratu sartane kawula kanthi nggunakake sentosaning wadak utawa raga atosing balung leting kulit. Yen perlu nggawa gegaman. Ya sak banjure nanging yen to Bima Suci ku pandhita ing ngarga Elasa kewajibane memayu ayuning bawana kanthi migunakake weninging cipta meneping Pancandriya kang sarta meleng kumala ing pramana karep ben cetha nggone mulang mubah musing swasana. Mula beda antarane Bima Suci lan Werkudara. Oh. Ngono ora Ya. Ngece. Ya. Wah jan. Aku eneng kene sedina ngono wis tok ceramahi lho. Sak banjure, ya wis ora apa-apa, aku nampa. Aku nampa yen to kowe kuwi Begawan Bima Suci, yen to kowe kuwi dudu Werkudara. Banjur wigatimu apa? Aku arep suwita ngersane Begawan Bima Suci. Aku arep njaluk kawruh kasampurnan. Aku arep suwita ngersane Begawan Bima Suci sing ora liya aku mung arep njaluk kawruh kasampurnan ya ngilmu kasampurnan. Wis kuwi tok. Kowe arep ngerti sing dadi werdine ilmu kasampurnan ya kawruh kasampurnan. Heeh, anu iya. Ya pancen bener. Ana syarate yen to kowe arep njaluk ngilmu kuwi kelawan Begawan Bima Suci. Lho, syarate apa? Syarate ya kuwi kowe kudu dadi siswane Bima Suci. Gelem apa ora? Aku ya kowe, aku dadi siswamu. Yo, kuwi dadi syarat sarana. Nggonku kepengin mangerteni sing jenenge ya werdine. Ya kuwi ngilmu kasampurnan. Ya pancen ngono kowe kudu gelem dadi siswaku. Gelem apa ora? Yo gelem. Gelem. Saiki aku dadi siswamu Begawan Bima Suci. Anuman piye Begawan Bima Suci? Saiki aku tak takon, piye? Yen to pancen kowe saiki nyata wis dadi siswane Begawan Bima Suci, saiki aku tak takon.
ngendi ana siswa, ngendi ana cantrik karo gurune jangkar kowe. Ngendi ana? Nek ora kowe, lungguh sik, kowe karo aku ki tuwa aku. Tuwa kowe ning nang kene kowe iki dadi siswaku. Tuwa kowe ning nang kene kowe iki dadi muridku. Kowe dadi cantrikku. Gelem ora gelem kowe kudu nyembah kelawan aku. Yen to kowe mbutuhke ilmu ya kawruh kasampurnan kelawan Begawan Bima Suci. Ora iso mergo tuwa aku timbangane kowe Begawan Bima Suci. Kowe anak lutung padake. Ya. Ning ngene yen to dipitung secara yuswa. Cara yuswa tuwa aku mbangane kowe kualat kowe engko. Ora durusi kualat. Ora ana tabete umur, ora ana tabete sing jenenge kualat antarane guru karo murid. Jaman saiki akeh gurune luwih enom ning murite wong tuwa-tuwa. Kowe ra yo mesti nglakoni dhewe, mesti nemoni dhewe. Ya pancen ya. Nek ning masjid desaku ki aku ijek nom dhewe. Terus sing tak ulang-ulang ngaji ki ibu-ibu simbah-simbah. Ya pancen aku nemoni dhewe Begawan Bima Suci. Saiki aku tak takon. Yen kowe ora gelem nyembah lawan Begawan Bima Suci sing anggap bakal bisa merdeke medharke ilmu kasampurnan karo kowe, apa ya bakale langgeng, apa ya bakale tentrem nggonmu ngentuke kawruh kasampurnan kuwi. Ning aku ora gelem nyembah, kowe ora gelem nyembah, ora. Saiki aja ngasi kowe mengku getun, yen to ngasi kowe entuk ilmu saka aku ning kowe ora gelem nyembah karo aku. Mergo ora ana jamak lumrahe siswa kok petentang-petenteng ning ngarepe gurune. Petungen kuwi Anoman. Anoman Pracandha Seta cecawon kapimendo. Senggono Danu Prawata. Nalika semanten dadian jegeger kaya Tugu Sinungkarta Sang Anoman ya Sang Resi Mayanggara awindhangaken pangandikanipun Sang Begawan Bima Suci. Nalika semanten datan mobah, datan musik nganti kaya pratimu golek kencana. Nalika semanten menggalih anggulung nganggelar pangandikaning Sang Begawan Bima Suci. Anggenya adreng kepengin suwita ngersaning Sang Begawan Bima Suci. Awit gadhahi gegayuhan inggih menika kepengin mangertosi kewedharing ilmu ugi kawruh kasampurnan kedados sakuling mangke. Datan mangertosi kawontenan Risang Anoman ya maruti mangertosi kawontenan sejati ingkang manjing wonten angganing Sang Begawan Bima Suci. Nanging boten sanes kejawi namung Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci dadi nglumpruk Sang Anoman. Aduh, kula nyuwun pangapunten kula. Wah. Penemban kula nyuwun pangapunten penemban. Kula nyuwun pangapunten ingkang ageng awit kula wau sowan wonten ing pertapan Ngarga Kirasa kok kula mboten nggadhahi tata krama. Kok kula mboten nggadhahi subasita. Waduh, destun temen Anoman penemban. Kula nyuwun pangapunten estu penemban. Kowe iki ngopo? Lho. Kula. Yo. Diprok kaya ngono. Lho, nuwun sewu. Nuwun sewu kula sowan wonten mriki menika minangka adegipun siswanipun Sang Penemban Bima Suci. Mila mboten satrepipun menawi kula sowan ngersanipun guru kula kok petentang-petenteng. Nuwun sewu. Amin sewu saderengipun Beban. Kula badhe jabat tangan. Kuwi apa? Salaman menika lho. Kula menika estu kagiwang
kula menika gandrung kepengin suwita ngarsa paduka Penemban. Kula badhe salim Penemban. Wah, matur sembah nuwun sanget. Wah, lah mboten nginten babar pisan lha kula saged dipun tampi pasuwitan kula. Iya, Anoman wis tak tampa pasuwitanmu. Ning ana syarate yen to kowe arep njaluk tak wedharke ilmu kasampurnan. Nggih, syaratipun menapa, Penemban? Kowe kudu bisa ngundurke daya sing bakal nekani pertapan Ngarga Kelasa. Nggih, nyuwun pamit madal pasilan. Hati-hati aja kaya bocah cilik. Nggih, nyuwun pamit Penemban. Nyuwun tambeng pangestu Penemban. Aduh, Penemban. Bekas mengawan kok ya lu. Sikra pala kang tumingal prang campuk samya ngadali adet wilateng kotok danyanggung mangun sang niti benjang sang aji mijil ladhe nyonget tali wus Angger kadut koco ngrusam meniku kedah kados pundi kula piyambak boten mangertosi paman dawuhipun Sang Begawan Bima Suci kula kalian panjenengan sartanipun para lancur-lancur Pandhawa kedah jagi kawontenan wonten ing mertapan Ngarga Kelasa lha gitu wong kula nek didhawuhi monggo ora ngerti dikon ngopo niku kula niku bingung gek engko entuk-entukane guru ora nyambut gawe pripun kira sampean ki piye to wong tuwa apa bocah wong tuwa wong tuwa ki kudune nek ngerti Setyaki kowe jaga kanan Ngarga Kelasa aku wis dijaga wae ora kok ngerti arep ngopo ora kudu sampean kok didhawuhi kon jaga Ngarga Kelasa terus kon ngopo-ngopo liyane iki urung mesti. Lah ning kula gabut. Gabut ya ngopo to ngopo ngono. Nang kene mau ana akeh prawan-prawan do liwat. Aku nyawang kowe. Lambemu Dimas ora ya jan nyatane ya apik-apik tenan kok. Iya. Galuh nganti deleweran ngono. Kersane urung mari. Wis saiki bakune manut dawuh Sang Penemban Bima Suci. Kon ngopo dikon nglakoni A ya nglakoni A, kon nglakoni B ya nglakoni B. Nggih, ngestakaken dawuh nggih. Wis ngono wae gampang ora.
Yes. Manggahan krus sumbar mawalindo bumi gonjing kumalu odo kuntur katuk ngok kumalu odo kuntur katuk Siwa Anoman nggih ayo Kakang Senggono nggih. Ayo arep muni apa kowe mau? Senggono. Pikirane neka-neka ora. Wong aku krungu muni Senggono kok mingkem. Ala wis persepsine neka-neka to. Sampeyan berusaha munsuk ngantos ngaten to nggih. Kakang Senggono ning apa? Mungkin dados ning kamuningan Raden Setyaki, Raden Gatotkaca, Raden Antareja kalih Raden Antasena. Piye, Dik? Piye wa? Eneng perkara apa? Eneng dawuh apa saka Sang Begawan Bima Suci? Mungkin dados ning kamuningan Raden. Bilih dinten sakmenika Sang Begawan Bima Suci dawuh kalih ingkang abdipun Anoman kinen jaga sartanipun kinen ngunduraken daya ingkang badhe nebak pertapan ngarga Kelasa Raden. Kagyatri sang kapiranguri nangkul kinempet-kempet dosang retaning bawana. Bela erpening dayawa nggih. Dawuhipun Sang Begawan Bima Suci mekaten. Lah ya wis nek ngono ayo Macilik Setyaki. Kakang Gatotkaca, Kakang Antareja yo tak derekke yo jaga kahanan ngarga Kelasa engko nek ana wong sing kira-kira kok mencurigakan diundurke wae, ora kena diundurke kandhane apik-apik. Lho kuwalik. Oh, kandhane apik-apik. Nek ora kena kandhane apik-apik diundurke. Yo iki. Nggih ngestaken dawuh, ya Dimas ngestoke dawuh. Ya Dimas ngestoke dawuh. Ayo budal ayo. Siwanoman melu budal. Nggih Raden. Monggo kula dherekaken. Ayo cepet. Iki honor je. Nggih.
sat minggis korodanira Sena putra sesumber manangkari Ketar ngakasa kumura Nangit pintu kelap sosro karo sane pintu sewu Gajah ngamuk miresang narpati karno Sena putra tuhu sekti Tan mulungan aku semanten Mesat candarane sang Gatotkaca nempuh ngangkasa biyak mega biar padang trawangan dadya katingal bledug mangampak-ampak candrane tungeng ente si penunggal patenono penunggul apa dosane dosa ngungkule sesama aja di ndak kualat lah iya bener kandamu
lali sumber olah keparat ngaglam bergagah kaya ndo mentang-mentang kowe gendhe Satrio kandhek nyayat brengose nguler geni tumangke kuping kiwa tengen sapa kang dadi aranmu takon karo aku Sinopati Ndrawati ya aku siswaya candrike Begawan Bima Suci aku Raden Setyaki tambak yuda Yuyudana Wresniwira Singa Mulanjaya wah keparat jeneng akeh bali takon karo kowe jenengmu sapa takon karo aku Keseting Prabu Karungkala Nalendring Guwa Barong aku tumenggung Panigas Jangga dasar Parayata ana wigati apa ngirit wadya bala segelar sepapan oning bertapan karo kowe Loso aku bakal mbubarke paguron oning bertapan karo kowe Loso ayo Ndi sing jenenge Begawan Bima Suci kon tekan kene sadurunge pagurane tak bubarke bakal tak jak adu kapinteran adu atos sing balung uleting kulit ayo kon rawang kahananku sing sejati kepiye kowe mung kepengin kuwi pancen yo ora sadadak kowe methuke Begawan Bima Suci pethukno aku wae murite aku wis iso ngerteni kaya ngapa jatine uripmu kaya ngapa jatine lakonmu kepiye aku ngerti kowe iki wong-wonganmu tok mis kowe iki seneng tumindak angkara Budi Candala ya ora bener apa ora iya mula ora usah tekan kono-kono kowe ngadep ana Setyaki durung mesti tentu ki basa Indonesia aja dicampur ya durung mesti kowe iso ngalahke Setyaki oh keparat babu kowe lha kok sugih kendel bondo wani kowe keparat nreweteh omonganmu kaya grojogan nreweteh kaya pethek sewu pategalan iki Kesete Prabu Karungkala lah kowe ming murite Pandhita Ngruh lah kok sumbarmu manguwuh nganti kaya-kaya kowe wani ngalahke nganti kaya-kaya kowe iso ngalahke tumenggung Panigas Jangga cangkem woi woi oh telak disian aku woi Boy, ya.
patem ki larane raja-raja. Wah. Sabar to. Dak sajak siramu wong mati kok waduh. Hot. Oh, atuh wit. Yo alah. Hot. Dak. Oi, yo alah. Biyo. Be. Oh. Obah we ora sile. Kukrak yo ora. Baleni mati. Matane matamu. Hot. Hot. Oh. Hot. Oi, kuku karepe dhewe. Oh, lho ra ketok to. Lek. Ra ketok wong ora disipuk. Maling piye? Wigodo wesi kuning tekku. Ya ben panjak nguling-ngelungi iki kok. Njaluk goto sing ireng malah kae goto kuning. Nyemplung sepiteng apa piye mau? Lambemu. Hut pah. Ho aput. Hut. Wah. Aja rene. Di video nganti kaya apik-apik kok. Walah. Video call. Oh, ayo ah. Oh, ayo ah. Buat. Yuk. Maling we ngerampok. Tenono.
What? Wait! Masirahku tugel. Yo! Yo! Weh, guluku pedhot tenan iki. Weh lah. Wah. Ger. Munyuk putih. Sopo kowe? Takon karo aku Senggono. Saru Senggono. Kupingmu krungu apa? Oh, tak kira. Kae sapa sing nugel gulune kancaku? Kudu aku. Aku lagi wae maju. Oh ning pabaratan saiki kowe ijole. Tak cuplek keris mripatmu. Ayo maju. Ayo isul wae. Ayo ngene iki latihan. Hop. Baya. Wah. Entuk nyilih kerise ora? Entuk nyilih. Kowe marep ngapake aku? Arep nyuplek mripatmu. Saiki kowe sing tak cuplek. Yo! Yo! Wah! Ma iki piye iki? Mataku iki piye iki? Iki piye iki? Mataku iki metu.
Oh, nyantol gapit iki urung dandane iki ora. Ayo. Wah. Sawur-awuran pokoke wis ora genah-genah pokoke. Wah, yo, guluku iki. Wah, yo. Waduh, kancaku. Oh. Bos. Woi. Sikap kowe ha. Walah. Ngawur. Oh. Asik. Wah. Waduh. Wah. Botol tenan sirahku iya. Oh. Man nganti man nyung bangun nang inyang ini man ayo nyembang yo web nyatane nyenenganmu nangku nang ing Gunawan nyiptaane man ay man nganti man pokoknya jenenge ngan-iman kaya ini. Man, nyuk mau nya. Man. Ngok meneng bạn ini, man. Kowe ngok dolanan nyet malang bulumu gaya malang nok nyet melo bang ngono ki yang ini. Milok jalan yo milok jalan ning yo lang ngunuk jalan ni man. Ini peperangan lho man. Aja dulu kaya ngono lho man. Man. Kapan yang muni nyentlong ae. Inyo lan nyentlong lo. Ngok nyilangan nang gulu ming alek awil-awil. Man. Kowe mati no, man. Ayo. Ayo. Kowe tak tugel sirahmu. Terus aku bal-balan. Apa pilih Bali? Aku milih Bali Nen, aku milih Bali. Balimu. Kudu karo sawadya balamu. Emo ngonyok-ngonyok nyonak. Ngandani padha lak gelem. Aku nak Bali dhewe ya lak nak Bali dhewe. Bali yo ning akhirat. Waduh aja.
pancen ulet wae. Lah itu. Ayo kono, ayo kono. Sing susune ning jaba ki lho, wah danu. Ah. Iki kok gur gare bangkeane. Iki amak karo sirahe do nendi? Iya ampun kuwi apa ngecuk kuwi? Gilane batu-batu, Pak. Raden, kowe do iso ngalahke kancaku, kowe ora bakal tegel ngalahke aku lho, Raden. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlenamu di bawahnya setelah dia pergi, baru aku mengerti aku telah jatuh cinta kepadanya. Aku rindu katakan kepadanya. Aku rindu. Kowe iki wong piye? Aku sinden, Mas. Sinden ngendi? Sinden kick off. Wah. Kesenian apa? Ya ampun, kok sampean kok iso ya ora ngerti to ya apa ya sok ora kulino jajan lho. Iki lho sindene Sinar Abadi Bandungan iki lho, Mas. Kowe to? Iya. Kok tuwek? Ya ampun ya ora ngeseno. Tuwek-tuwek iso dikalapke. Apane? Nih. Jijiki. Rene, Apa, Mas? biasane kowe pira? Ya ora salah larang-larang. Saiki asih wae waton iso tak nggo mangan sedina sewengi. Tenan. Iya, ngopeni anakku lho, Mas. Oh. Anak mule nang kowe wedok. Nang dek. Kowe wedok apa lanang? Wedok. Wedok tulen, Tulen, tulen. Kaya plendungan. Ih, jangan sentuh-sentuh. Aku tuh masih suci dari laki-laki ya. Kamu jangan gitu. Kowe wedok Wedok. brengosen. Ya ampun iki mergo pengaruh Merkuri. Semplangku nek kowe lanang. Ya ampun ora to, Mas, ora. Aku nek lanang ora. Aku nek lanang ora lho. Lenang kaya ngene. Apa nek wong lenang ki iso nganti semene gedene? Iso wae. Contone. Oh ya nek sing tembung kae karo nggone bojone gedhe nggone sing tembung. Sing kono. Oh RT-ne. Iya. Kaya bojone cilik kok sing lenang gedine ta sama-sama. Sing nabuh beduk. Oh nek kuwi padha. Wo. Aku oleh nyekel ora? Oleh to Mas, ya ampun. Bayar to, bayar. Bayar. Eneng syarate. Syaratnya apa? Panganmu mboten ning mburi. Siap.
Bondo. Iya. Nuwun sewu para penonton niki mboten kateges saru. Sik kula jedane. Niki mengke endinge niki kula geret. Niki pisah terus niki nangis. Ngapain kok aku ora iso omong dirit iki mau? Tak paus. Bantu. Kok kaya film ge ayo. Kemana jiwa kewanitaanku yang dulu? Aduh. Ya Allah. Padahal aku ki ya wedok tenan kok ya digeret ya dijabur sak diadek-adekane. Genek no asli. Lah ya asli ta ya kok dijabur. Anakku arep mimi apa? Senengane kok apa kowe gelem ngemiki anakku? Gah. Bali. Aku njaluk duit. Gah. Ya ampun iki aku wis kelangan lho. Lah kok ya sida? Aku ora njaluk duit iki. Ya etong-etong ora gur sithik ya, ora ketang mung sithik iki tanggung jawabmu. Sampe diuncalke unine mak. Prajurit tulung aku prajurit. Ayo digotong. Lho, lah iki kok. Lho iki piye iki kaya. Yo. Durna panalinganira lumajaring ratri. Denenggak jangganira kapisanan. Aneng perang Brontoyuda. Lole lah kok dadi kanan pertapan ngarga Kelasa iki kebak getih kaya ngene. Wah. Sirah wong pirang-pirang lho, kok sik. Iki apa iki kok kaya jamur iki? Nyepuk terus ana lho kaya karet. Lho dolanan kok kial-kial. Wah, wis maneka warna kanan ngarga Kelasa. Werkudara, Bima Suci, iki bapakmu le, bapakmu tak dombani. Aja kuwatir le. Wonten dawuh nggih. Lha kok dadi kawontenan ingkang dipun ajrahaken dhateng Yayi Prabu Duryudana lha kok dados kelampahan. Lah nggih ningali. Lah jan trembelane pendhita kok ora. Wola-wali ucapane gunemane mencla-mencle ora kena diguguwe. Lah niki pripun? Nika Kakang Dura lha kok dadi ketone
Ndombani kalih Begawan Bima Suci welan iki pripun anak Prabu sampun kondur wonten ing Garing Sina matur Yayi Prabu Duryudana monggo kula dherekaken.